Oki ditunggu lagi Mama Oki. Papa Papa nasaha? Ayah Naal. Kangge Ayah Naal. Asik, asik, asik. Papa Al. Pak RT muda. Bapak Amir. Mama Oki, Mama Wahid. Urip mung sementara, sing kelama kaya, sing dianing dosa, aja mabok-mabokan, jaga ning kesehatan, iku nafsune setan, sing gawe belaratan. Wakyu dua karo ciu, saban dina metu main-main wakyu dua karo ciu, saban dina metu main-main wakyu. Arep sabar beli dadine. Papa Al, Papa Amir, Papa Amir, Papa Amir, Papa Amir. Hey. Mama Bastian, Ibu Amir, Ibu Amil, kita nyawer. Apa na Amil? Apa na Amil? Sementara sing kelama kaya, sing dianing dosa, aja mabok-mabokan, jaga ning kesehatan, iku nafsune setan, sing gawe belaratan. Wakyu dua karo ciu, saban dina minggu main-main wakyu dua karo ciu, saban dina metu main-main kartu wakyu. Ini yang punya lagunya mana ini? Kenapa di depan semua? Mama, laguna saha ya? Anu boga laguna saha? Nah, sabar dulu. Asa apa kena? RT muda, RT muda, Pak RT muda, RT muda, RT muda, yang punya lagu asik. Pak RT muda di Ayana Adit. Pak RT muda, ayo. Yang punya lagu Pak RT muda.